Ibu ini jadi sih butuh sandal, butuh kelamin.
Kok kalung ah? Mana pedang yang tanah cilik? Ayo. Kan gede. Suka yang gerwing cilik sih. Ala ya. Ala tenje. Ala tenje. Mbok wong ngomong sing gede, mbok kok malah. Iya. Ngomong sing gede kan mareng. Ngomong sing cilik, mbok. Ala. Ya ora tenje. Iya. Ya. Ya wis, mat bobok. Lapas kene iki. Lapas mbak kene njaluk juga. Iya, nyurus ngomong tapi ngene iki kesel ya ini. Tantami kesel miki yo.